Tuh. Oke, bosku. Guys. Dagangan nih bosku. Ini lagi kirim pesanan guys. Iku kucingnya bukan buatan sini. Nanya banyak guys. Brian Marung guys. Brian Marung Ben. Ben Marung sih. Guys. Brian Marung. Eh hey, Yan. Yan. Marung Yan. Iya. Yeah. Oke, tak kirim sih, guys. Yo, kursi anyaman, kursi makan ya, teman-teman ya. Ini plus kaca. Nah, warnanya itu ada yang hijau, merah, hitam. Teng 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 endi? Oh, sing ikut toh. Aman no. Enggak. Tapi ya. Aku mbiyen ki meja makan kuwi pengen ndek ngene iki lho, Mas. Simpel, minimalis. Simpel. Malah mbok mbok anu gawedhe kaya ngono ngedebek ngono. Nanti direview ketika pulang ya, guys. Suwun, Mas. Wis mantep pokoknya. Mobil chip guys. Cepet. Iki gak tidur nih sih dah. Mana? Anu nih. Ya wes tau urusane nek nang. Kok nek guys. Tak lebok nih kok buci nih. Hei, oke taruh situ aja. Sono di angkut yo guys yo. Kados dalam. Iya, eh pon pon pon. Aku ramu enak izin. Ayo bareng malam aku. Eh nderek masuk ya. Nanti aja. Urung kena ya. Minum bar minum maam ya nek. Nanti saya ayo. Eh malah aku dirut teh. Oh. Mama tadi tipis. Tipis sih nang. Oke guys, kita review hasilnya guys ya. Aku nggak kasih tipis kak. Mama, dulu tay. Mungkin oke nih dirin dan semuanya. Tundi ke? Awas lo nang. Ayo nang. Mau makan kaca guys. Awas nang kocan. Assalamualaikum. Mbak, yeah. Ayo ayo Rona. Awas, awas tunda kan. Nggih. Nggih. Iya. Main Mbak ya. Mas, sampean kagungan solatip. Solatip utawa lakban utawa niku. Utawa ban ban apa namine banjero ya. Banjero mas ya situ dulu ya banjero tipis-tipisan kan mas tali buntengnya kan boleh banjero nek gak enek niku mawon ngeten mas nah
Selasi bolak-balik utawa karet ban dibunder-bunder ngoten. Jadi pojok atau sana kan kesep. Siap. Niki totali bener ten mriki ta? Oke, kok beda ya? Oke, siap. Kudune ten pojok mriku ya, Bos. Oke, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki mumpun sampai ya, Bos. Di dalam ini dengan lah itu acaranya pun sudah finishing rapi ya. Mandarin enak, Mas. Jadi beleri aman. Nah, ini thank you, terima kasih atas kepercayaannya ya, Bos. Bapak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman ya, enggak ada yang pecah ya, Bos ya? Oke, guys. Ini dulu. Nah, mari ngetukne meja kita marung no isor wet talok iki. Mantap jiwa. Kontaknya mancep loh ya, kok kunci kabeh? Wes. Kontaknya mancep kok dikunci kabeh ra iso muleh engko. Iya. Ketok ya. Oke, bosku. Sik. Aman. Oke, alhamdulillah jan buniane mantep e. Lenjenan pundi ta Mas unjukane, Mas? Iki kopi ya. Berarti iki warunge Mas e. Warunge Mas e niki. Iki bose kok e. Hiburan. Menak ya. Tempate strategis ya. Tempate strategis. Bos, tak unjuk lho. Monggo. Tentene. Oh, ini wis melebihi enten nih, Bos. Oke, guys, aku tak marung sih ya, Bos ya. Thank you. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mas Bro. Mas Ayu. Oh, mantap, Om. Salim. Nggih. Nggih, Om, mantap go, Om. Enggak usah sepatu. Bareng Mas, matur suwun nggih. Ya, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Cina wis aman. Sip, wis kena wis iso notong lho sampean. Duduk sing ngarep. Bosku. Duduk sing ngarep. Ini kiramen sapa lagi? Leo. Oke guys, mungkin gitu dulu ya. Bye bye. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bosku. Waalaikumsalam.